Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Lamborghini keluarga sederhana. Iki pemirsa ya alhamdulillah mae wis bar ora mae pake. Pake wis bar ngurea pemirsa. Jadi iki wis enek pirang dino ya. Jare Pak enek muni tandure wis wayahe idak-idak kaya ngono. Jadi iki mae arep ning sawah, arep idak-idak pari tandur pemirsa yo ben apa nek erane tandure tambah lemu kaya ngono. Soale kan jarene wong tuwa mbiyen ki idak-idak ngono iki dangire pari tandur kaya ngono. Dadi iki mak arep berangkat karo pake gasik-gasik pemirsa. Engko nek budal esuk ben nek pas wayah panas kingko jam 10 setengah 10 ndang bali yo ngono. Nek adem yo ngantek beduk ya ora masalah. Wayah duhur apa lagi mulai kaya ngono. Kok terus lagi regawe liya lan liyane. Sing penting mumpung ijek esuk mangkat makaryane sawah ya pemirsa. Ayo Pak cepetan. Kontate pemirsa. Mau Pak tak buka pemirsa. Ajak pedal kode mulai sik ora apa-apa mae sing sakne kono ya. Disuwuk. Nggih, Mbah. Niki mpun Mbah lho. Iki, guys, tandure padha usum kok ngene, guys. Sanjange mbae dikon nyuwuk. Mbae nek ngakon kok nyuwuk pemirsa. Tandur kok kaya ngene piye? Jare kaya ngono pemirsa. Ya wis bismillahirrahmanirrahim ya pemirsa. Muga-muga apa nek ngarani tandure padha apik kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum lagi pemirsa. Mae sudah sampai garapane mae lho iki. Yang ini. Alhamdulillah. Diurung pemirsa. Kan dhuwur sik ya, Pak. Wah, kita panas tel.
saatnya menyemplung pemirsa ya. Gawe bismillah. Iki kaya ngene pemirsa ya. Nek gak tak iki ngene. Iki jenenge matur. Gak ijak. Walah lumure ra kaprah. Niki wis padha ngekrek. Gak diwatono. Tidak iso ibrong-ibrong. Sampai maton pemirsa lho. Nek jek iso ngene iki. Arungan tenanan nih kok. Ora apa-apa wis buntu ngono iki. Etre ojo besok winae untuk mabudem kali. Oh. Gunane didak-idak iki kuwi pemirsa. Kok nek ana grimis-grimis banyune sing mendem. Ibu embuh iki. Kakak celok iki kata. Wayahe wong padha matun. Kuwi pemirsa mak Arab. Sarapan pemirsa. Tapi maknya cuma bawa pisang. Cepetan pemirsa ya. Ya ora nek besok minggu. Siapa urip nembak urip ya ndang dirabu iso nututi buntu. Apa mah gedang iki. Gedang mais senap. Yo ya. Senap gedang apa?
Nunggu tak jak mbah salam. Cek ro kedok. Wes, kabut tak no? Cek piro iki? Wayahe wong padha matun kabeh. Pak nggone Mtoyo apik yo. Bar nggone Pak Lurah yo iki yo. Lah yo, lho apik kok wis liur-liur. Lagi pemirsa. Sarapan dhisik, sarapan. Iku ganjel weteng pemirsa yo, ben ora lesu. Betul super kabeh iki lho. Sikile. Mak enggo suwal cekak. Becak aboten. Coba leren sik, Pak. Ngono. Tenge wis kerasa lesu pemirsa, jebule ya wis jam piro iki mang? Setengah 8 apa jam 8. Maaf tak kolak pemirsa ora sida. Tak gawa nang sawah. Wah. ZN Ya Allah. ZN. Oh tak kira ZN. Ceblak-ceblok terus pemirsa. Terus ning jero. Mulai Mbah Allah, mulai bawa. Iki mang rubuh iki. Rubuh HP-ne rubuh. Aku lesu ya. Hah? Yo. Ya wis panas. Wis bar pemirsa. Alhamdulillah. Mangkat terus dua pemirsa ya. Besok iki mung sekitar jam piro iki? Entuk sak kedok. Sing kesore nek rak wangan-wangan mangkat neh. Ben kalong neh kaya ngono pemirsa. Dhisik aku Pak e. Soalnya kayak rock Pak. Lah ngarepnya lho. Blinding. Wah, abote mat beras Ben apik dikangeli pemirsa. Dikangeli itek-itek sing apa kaya ngono ben gempul weruhan ben lemu. Nek gak ngloloni malah kuwi, Pak. Ya alhamdulillah wis entuk sak kedok pemirsa. Wis panas kok e. Mulai sik ae. Sesuk neh. Padahal mau idak-idak tok ya, Pak. Idak-idak tok ya. Aku maido piye lah, Pak? Balik men.
Lah kowe nek ning sawah yo endi lah ojote yo urung kalong mbok idak-idak ngono. Endi kalonge mang isih utuh. Kan ning sawah kan mbok kowe botolan. Lah ayo deh. Aku mbok darani maido le. Aku ora muni piye-piye padahal niki pemirsa. Angger dicontong mesti nek dhek ngono. Gowo iki. Ah iso nek kali kena Kental gurih. Lah. Saatnya kita pulang mulai pemirsa. Soalnya kita mak urung masak pemirsa. Jadi engko mak mulai masak terus ubah-ubah terus wis mbuh pokoke. Iku sing karo nek aku ngisine kau sing ijo. Iki lho, buat padahal. Oyak, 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 oyak. Ya potong sini. Betul. Panas aku. Aduh. Pakai tangi ya. Lu ras bareng tok tetong bernorno aja kayak tangi. Awas nek kebelah. Rusak iki. Kenapa tuh iso jangan lho? Aku tuku jangan. Kepe apa? Kepe apa? Iya, mek mangkok. Tulung ini tanganku rusak. Wis ikut dimasak. Masak nek kali sik mbah-mbah. Nek telur. Nek lengo. Ya Allah sing ngisor ya. Ya nyerut kan. Jangan apa bolo? Jangan tewes. Regani, Pak. Ih, wak nek rambut. Sing ngombo kuwi mosok iki kuwi. Wis untuk sementara mangan mbek iki sik. Nek ceprol, Mas. Enggak. Jangan tewel. Mbek lontong bareng. Iya. Ya. Dan dipangan. Ya mbek lontong pemirsa dadi ngene. Dan dibuka di review sapa beli? Pak. Wis bar. Kuwi dadi egos nah, Mas. Piro? Ganti apa ae? Karena kan ngeten nanti lah. Yang jadi buka. Tanganku rusak di. Kita buka nanti tulung di. Kita buka mak jek rusak mak. Mak tak nih kali. Ya Allah Gusti Pangeran mbok kek ngisor diampet kucing ya, Di. Ning meja kene lho, Le. Ya Allah, ya diketit. Urung isa-isa. Wis mangan sik. Iku ketuplek kok, Di. Ketuplek nek karpetku wis. Terus neh. Kok iso wong nyuwek ora sing ngombo sisan kok. Wis. Tenang. Sing dibubak musinge. Yang kita apain kayak mangan ra gelem. Wah, ae sesuk di weno wong wis. Aku ya wis kesel kok. Kerupuk enak ora? Sawi koyo Wis gak apa-apa wis lesu ben. apa iki? Kuwi klambine sapa semampir ning kono kuwi?
Di duwe tak bayaran.